Ada tari rambut Singo Barong tanding bersama Grow Audio. Biar busanane sorae motor rubuh orang suku moro saya tidak ditulodo budale mahesa budaya ayo lo Grow Audio lagi bayayan ayo esek-esek sorae motor rubuh orang suku moro saya tidak ditulodo budale mahesa budaya iki lo ayo goyangane ayo lo rambok tari Singo Barong kali song tulung agung kebiar busanane sorae motor rubuh orang suku moro saya tidak ditolong apa
Bale Maesa Budaya. saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisian yen telutan bisa turun among tansah amikirake sliramu wes suwe bisa dadi saiki ketemu eloke wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumati. Wah iya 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 Alat loman iki celenge alat man celenge metu man sapa man iki man man Didi iya up yo yo yo
iki celenge rada alot to. Poel mandeh. Iki celenge alot banget. Oh, Bang. Ayo. Bah. Iya. Oh. Iya. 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 Oh. Iya. Oh. Iya. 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 Oh. Celeng kok baguse kaya mangkene iki celeng endi to? Celeng gede. Katon abang branang ana sak sising jagat kulon. Weh. Sapa kae lopo kae? Kae ngono para satria-satria maesaning budaya. Ya. Ayo. Sa. Oh. Lah. Ayo kono. Yo. Sira padha sing waspada. Padha sing ati-ati kene para satriya. Sira aja nadak kala mangsa ya iki Sang Prabu kala segi. Kang samangke tunggu sajroning alun-alun kang badhe amboyong nining Dewi Sangga Langit Bangu.
siji. Ayo siji kok siji. Sero banget. Make yo tanggap dak lipamu iki yo. Rodok banter wae. Iya kono wae mo. Pe. Oh. Yo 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 Jajale no. Ngene iki lho. Sing lagi yo ngene iki lho. Wah. Iya. Ayo lho Pakmu.
Ayo Rut, abang Rut. Sik rasa ger. Kayu terus ini sakit ger. Lho. Rut. Ayo. Mas Kirun musuhe iki. Ayo Rut, ayo Rut. Brenges Rut, brenges Rut. Ora wani brenges opo. Peteng masih peteng. Yo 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 ayo rayak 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 ayo ger ayo ger ayo ger maju kabeh ger maju kabeh ger oh ayo sing endang sapa Dut Mas Bambang ojo Mas Dut wis putu Bang Bambang ayo ayo telok ger pas ora ini ger bakayin royon ger ora wedi ojo yo tapani yo ojo ayo Raya wis kepara nyata para wadya amangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali mondo ambangun budaya wis kepara nyata para wadya amangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali mondo ambangun budaya mus ngeporo ya sudah tidak kapal matur nuwun para wadya amangsaning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut
gunung ora wegah watone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung abote kacut tresno yen tan weruh sadina kaya setahun sarung jagung abot rasaku irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saradoning anggo mesam-mesam anglut setatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kondom ring sliramu ning aku isin ring wayangan uripku jebul amung impi kanyo sing irang manis kanyo sing irang manis angulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saradoning anggo mesam-mesam anglut cetatiku enggal tulung ana dik lamun aku bisa kondom ring sliramu ning aku isin mring wayangan uripku jebul amung impi kanyo sing irang manis nggih tumindak mas Nono mulai good ya Nono Abel ayo Osi oke matur nuwun gawe si here si ye iya udah omong untuk omong Mbak Devi